Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Bakpia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati niku. Wah. Gila kabeh merinding kula. Lah wong ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak kowe. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa? Apa kon aku ki ora kolu sak awake. Lah nggih, lah iya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk malah kewirangan lho, jan sumping kula ya trecel. Sandangan kula murat marit nggon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong kok.